Ngerti Quran apa enggak maksiat karo Gusti Allah. Santri kok panggah maksiat karo Gusti Allah. Lho ngoten iki lho. Niku karo malaikat dileh-lehne ngoten dilok-lone sampe awakmu tumiba dadi wong sing ngeten iki, dadi wong sing ngakoni maksiat. Bareng ngoten qalu mongko padha ngucap sapa umat, ya Malik, Malik. La tuwabihna, ampun meleh-melehake panjenengan ing kita. Aja mbok lok-lokne terus to Malik, aku aja mbok lok-lokne. Fa inna mongko tawi kita al ana ing dalem saiki iku nahnu tawi kita iku najauna pengin slamet sapa kita ming taubihillahi taala saking oleh melah-melake Gusti Allah taala. Kula niku pengin slamet sangka dileh-lehne Allah taala. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati ma'rifatul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisus sani asyara utawi hadis kang nomer 12. An Ikrimata saking Ikrimah radhiyallahu taala anha. Qala iku dawuh sapa Ikrimah, suila den takoni sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Angkoli taala saking dawuh Allah taala, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, halaman 116 nggih. Angqauli ta'ala saking dawuh Gusti Allah taala, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Niki ayate Quran. Wa naza'na lan nyopot sapa ingsun. Wa naza'na lan nyopot sapa ingsun ma ing barang fi sudurim kang tetep ing dalem pira-pira dadane ahli swarga min ghillin bayane saking unek-unek. Gusti Allah niku nyepot nang dadane wong sing mangguk nang swarga sangka unek-unek sing boten bener. Angen-angen sing boten bener, angen-angen sing dadekne wong boten penak niku dicepot karo Gusti Allah ketika wong niku mangguk nang swarga. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, idza kana nalikane ana. Terus niki tafsiri lafat wa naza'na ma fi suduri min ghillin. Terus diterangne karo Kanjeng Nabi, idza kana nalikane ana apa yaumul qiyamati dina kiamat, yukta mongko den tekakake apa bisaririn amparan. Amparan iki bayang. Bahasane sing paling gampang nggih spring bed niku. Besok nang dina kiamat niku penduduk swarga ditekakne utawi diparingi spring bed utawi bayang. Bayang min yakutatin saking yakut khamroa kang abang. Sing bayang mau asale saka yakut sing warnane abang. Isrina 20 apane mailan mele fi isrina yo ing dalem 20. Bahasane 20 meter persegi. Dadi 20 meter persegi bayang sing asale saka yakut dipun tekakaken besok wonten ing dina kiamat. Laisa kang ora ana fi tutep ing dalem bayang apa sotoun jantar.
wala faslun lan ora pisah. Jadi cara mbayangi niku bahasane ora engkek-engkek. Ora nek suarane kek-kek-kek mboten wonten. Dadi mbayangi wis sempurna banget. Roso banget. Sing ambane 20 meter persegi. 20 meter mil niku nggih pokoke dianggep nek sak mil niku nggih dawa luwih saka meter. Dadi 20 meter, 20 mil. Dadi panjang lebare padha 20 mil. 20 mil. Cara bahasane awake dhewe ya wis meter persegi niku. Dadi kotak. Sing nang kono laisa kang ora ana fi ku tetep ing dalem bayang apa satun jantar wala faslun lan ora ana pisah muallakin kang den gantungake bi qudratillahi taala kelawan kudrate Allah taala al jabbari kang maha masesa jalla maha agung apa jallaluhu kaagungane Gusti Allah. Sing bayang mau digantung dengan kekuasaane Allah. Dengan kekuasaane pun Allah, akhirnya bayang niku digantung. Fayajlisu mongko lungguh alih ing atase bayang sapa Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an. Abu Bakar As-Siddiq niku lungguh nang dhuwure bayang mau. Sumayuta mongko den tekake apa bisa ririn bayang sing weneh min yakutatin saking yakut sofroa kang rupane kuning. Jadi Abu Bakar lungguh dateng bayang sing rupane abang. Abu Bakar terus teko malih bayang sing rupane kuning ala sifati sariri kang tetep ing atase sifate bayang al awali kang awal. Bentuk lan ukurane padha karo sing pertama. Faya jelisu mongko lungguh alih ngatasé bayang sapa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu lungguh datang bayang sing nomor loro sing rupane kuning yaiku Sayyidina Umar bin Khattab. Sumayuta mongko kari-kari ditekake apa bisa ririn bayang min yakutatin kang tetep saking yakut khadra kang rupane ijo ala sifatil awal kang tetep ing atase sifate sing pertama. Sing nomor 3 ditekakne malih bayang sing rupane ijo, sing persis ukuran dan bentuknya dengan yang pertama tadi. Fayajlisu mongko lungguh alih ing atase bayang sapa Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Sumayuta mongko kari-kari ditekake apa bisa ririn bayang spring bed mau abyodo kang putih ala sifatil awal ing atase sifat sing pertama. Terus teko bayang sing rupane putih bentuk dan modele ukurane padha karo sing pertama. Fayajlisu mongko pinarak alih ing atase bayang mau sapa Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Bareng ngoten sumayak muru mongko kari-kari perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala al asirata ing pira-pira bayang. Lalu Gusti Allah niku perintah dari bayang-bayang sing jumlahe 4 mau angtatira ing yento anggawa mabur sapa bayang bihim kang tetep ing bihim kelawan khalifah 4 mau. Terus bayang mau diperintah karo Gusti Allah kongkon nggawa miber khalifah 4 sing pinarak dateng bayang fil hawa ing dalem awang-awang. Fatorot mongko anggawa mabur bihim kelawan wong 4 mau apa al asiratu bayang. Terus bayang mau miber ila tahti dilil arsi tumeka maring ngisore yup-yupe ngarese Gusti Allah sampai teko ngisore ngares. Fatati mongko teko alih mengatasi wong 4 mau apa khimatun khimah
nek Mbah Yai Mat nek manani omah muta. Omah muta bahasa gampangi khimatun nggih kemah nika. Dadi kemah niku bahasa Indonesia, bahasa Arabe khimatun nggih tenda sing digawe kemah niku. Terus tenda khimah niku teka dumateng sahabat papat minat duri kang tetep saking inten at-thayyibi kang bagus. Sing asale khimah mau omah muta mau sangka inten sing apik. Lau jumiat kang lamun den kumpulake sapa ahlu samawati penduduk pira-pira langit wal ardi lan penduduk bumi. Ketika penduduk langit lan penduduk bumi dikumpulke asab ingkang 7 wa kuluma lan saben-saben barang fihima kang ana tetep ing dalem langit lan bumi min khalqillahi taala bayane makhluk Allah taala lakanat mongko yekti ana apa ahluhuma niku fi zawiyatin iku tetep ing dalem sak pojokan ming zawayatil kalkhimah kang tetep saking pucuke mengkono-mengkono khimah. Saking gedine khimah, saking gedine omah muta mau kok dipare lamun dikelompokne penduduk langit, penduduk bumi dan semua yang ada di muka bumi niki dan dia ada di langit niku kok dikelompokne dadi siji nang kemah mung manggo sak pucuke tok saking gedine. Dadi nang pucuke cilik ngoten tok. Bareng ngoten sumayut fa'u mongko kari-kari den tampakake ilahi maring wong papat. Wong papat niku nggih Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wong papat mau diparingi arba'u ka'satin. Apa arba'u ka'satin papat pira-pira gelas. Ka'sin siji gelas li Abi Bakrin marang Abu Bakar. Wa ka'sin lan siji gelas malih li Umar maring Sayyidina Umar. Wa ka'sin lan gelas malih li Utsmana kedue Sayyidina Utsman. Wa ka'sin lan gelas malih li Aliin kedune Sayyidina Ali ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain. Bareng ngoten diparingi wong papat mau gelas siji-siji, Abu Bakar siji, Umar siji, Utsman siji, Ali siji. Bareng ngoten fayaskuna mongko ngombeni sapa wong papat mau annasa ing manungsa. Terus wong papat mau ngombeni manungsa, ngombeni kabeh manungsa sing dadi penduduk swarga. Fadhalika mongko utawi mengkono-mengkono sing wis sinebut, fadhalika mongko utawi mengkono wis disebut iku qaulu ta'ala dawuh Gusti Allah taala wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabbilin. Akhirnya dari situ disimpulkan bahwa penafsiran lafadz wa naza'na niku ngoten. Wa naza'na lan nyopot sapa ingsun Allah ma ing barang fi sudurim kang tetep ing dalem pira-pira dadane ahli swarga min ghillin bayani unek-unek ikhwanan kale dadi sedulur kabeh ala sururin kang tetep ing atase pira-pira bayang mutaqabbilina kale padha adep-adepan kabeh antara bayang siji lan bayang liyane niku dep-depan. Jadi bayang nih, orang bayang nih. Kalau jenengan sok malam Selasa nggih. Malam Selasa terus ngarepe nek godhongi, setiap godhong enek segone, setiap sego enek lawuhe, setiap lawuh enek tunggale lah ngoten. Akhire madhep antara kanca siji karo kanca liyane. Lah ngoten niku wis gak duwe ati elek antara sing madhep nggo sitoke ngarepe tahu, nggo sitoke ngarepe tempe, sitoke ngarepe ndok. Lah kok ndoke gedhe kono? Ah mboten. Kok iwake gedhe kono mboten wonten, duwe perasaan ngoten mboten wonten. Sehingga terjalin hubungan kekeluargaan, persaudaraan ingkang mboten saged dibayangkan. Kecuali kula panjenengan sedaya nang donya ngeten iki lho. Wong padha sugih, cek padha irenane lho, padahal padha sugih. Ya wis padha duwe montore, ya wis padha duwe omahe, ya wis duwe padha pekarangane, sembarang kala wis padha. Tapi ternyata ati niki lho jek panggah enek rasa ngile. Enek rasa unek-unek sing boten penak antara siji lan sijine.
Lah niku bayangane besok kula panjenengan malam Senin, malam Selasa niku. Pas selamatan bareng niku. Niku bayangane niki wa naza'na ma fi sudurim min ghilin ikhwanan ala sururim mutaqabbilin. Wis gak duwe angen-angen blas pokoke mangan bareng. Nang ngarepe enek ndok ya berarti rezekine ndok. Ngarepe enek iwak ya rezekine iwak. Kok ngarepe gene apa-apane berarti rezekine ya gene apa-apane. Terus engko mulih muni aku padha-padha urunane bagian ndok. Lah ngoten lho ya. Lah ati ngoten niku kudu dicepot besok sampeyan dicepot. Bayar 15.000 mok ngono tok. Ngoten niku kudu dicepot nggih to? Dicepot. Ati ngoten niku mboten sae. Lah ati sing ngoten niku lho sendadekne wong niku mboten seneng ora dadi wong bungah nang donya niku sebab duwe ati ngoten niku. Nek ati pengen bungah dihilangke, unek-unek sing elek ngoten niku dihilangke. Engko lak donya iso dadi bungah kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten iki namung gambaran sederhana mawon. Dep-depan ali swarga niku dep-depan antara bayang siji lan sijine. Bismillahirrahmanirrahim. Barang ngoten wis titik. Sumaya murun niki perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala. Lalu Allah perintah jahanam ing neraka jahanam. Allah perintah dateng neraka jahanam. Ang tam khudo ing yen to ngetokake sapa jahanam bi amwajia kelawan mubal-mubale neraka jahanam. Allah perintah nang neraka jahanam untuk mengeluarkan mubal-mubale geni. Dadi genine mulat-mulat. Ayo neraka ditokne genimu, sak gedhe-gedhene geni ditokne karo neraka jahanam atas perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Wa taqdifa lan ambuang apa wa taqdifa lan buang apa neraka jahanam. Terus buang arwafido ing pira-pira wong rafidah wal kufara lan wong-wong kafir ala wujuhihim ing atase pira-pira raine rawafid lan kufar. Rawafid niku wong Islam tapi sing duwe dosa niku rawafid. Wong iman tapi sing duwe dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Wong Islam utawi wong iman sing duwe dosa lan wong kafir niku dibuang datang dhuwure geni neraka jahanam. Bareng ngoten fayaksifu mongko buka sapa Allah taala Gusti Allah taala anal basarihim saking pira-pira peningale rawafid lan kufar. Lalu Allah niku buka nimripate, wong-wong niku dilek nimripate karo Gusti Allah dalikal wakta ing dalem mengkono-mengkono waktu. Pas waktu itu, pas wong-wong padha mangguk nang neraka jahanam, mripate dilekne karo Gusti Allah. Bareng wis dilekne karo Gusti Allah, fayang duruna mongko ningali sapa wong-wong rawafid lan kufar, wong-wong sing dadi penduduke neraka. Ningali ilamana zili ashabi Muhammadin ing pira-pira panggonane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa umati lan umate Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga. Akhire wong-wong sing mangguk nang neraka niku semerep panggonane sahabate Kanjeng Nabi, semerep panggonane umate Kanjeng Nabi di saat mangguk nang swarga. Terus wayakuluna lan padha ngucap sapa wong sing mangguk nang neraka jahanam. Haula illadzina sa'ida bihimun nas wa saqinang summa yuradduna ila qari jahannam. Wong sing mangguk nang neraka niku muni ngene, haula utahe mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina ya wong akeh sa'ida bejo bihim kelawan mangguk nang swarga bim sebab mangguk bim kelawan niku ashab umat niku sapa annasu manungsa wasaqinan lan cilaka sapa kita summa yuraduna nuliden kari-kari den balekake sapa kufar ila qari jahanam maring neraka jahanam. Sudah mulai duwe rasa menyesal wong sing mangguk nang neraka, bejo wong-wong mau, bejo wong-wong
sing padha amor karo umate Kanjeng Nabi. Menungso-menungso sing padha amor umate Kanjeng Nabi, lah awake dhewe iki termasuk wong sing cilaka terus dibalekne utawi diuncalne maring perengi utawi dasare neraka jahanam. Niku pun mulai menyesal wong sing mangguk nang neraka jahanam. Barang ngoten sumaqala nuli dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Layap ko ora keri finnari ing dalam neraka, ora bakal tetep mangguk nang neraka sapa man wong. Ora bakal tetep mangguk nang neraka sapa man wong kana kang ana sapa wong ana iku fi qalbi ing dalam atine wong ana apa misqalu habbatin sak bobote semut udak min khordalin kang tetep saking wiji sawi minal imani saking iman. Ora bakal tetep mangguk nang neraka wong sing duwe ati iman senajana mung sak bobote semut udak utawi sak biji sawi cuwilik pokoke duwe iman niku bakal mentas saka neraka. Illa yakhruju ketua angin metu sapa wong minda saking jahanam bisyafaati kelawan syafaat ingsun Kanjeng Nabi. Nggih termasuk kula panjenengan niki kira-kira keimanane tipis banget, yakinan nang Allah Gusti Allah tipis banget. Lah niku iso metune saka swarga, metune saka neraka sebab syafaate Kanjeng Nabi. Wong kula jenengan iki kadang iman, kadang nggih mboten. Kadang ya yakin, kadang nggih mboten, tergantung keadaan. Keadaane piye akhire yakin aku. Keadaane gak memungkinkan gak yakin aku lah ngoten. Lah niku kula jenengan. Sehingga metune awake dhewe saka geni neraka sak mangke ya sebab oleh syafaate Kanjeng Nabi, oleh pertolongane Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mongko dawuh sapa Asy-Syaikhu Syekh Al-Imamu kang dadi Imam Alauddin ya rupane Syekh Alauddin Azangdusati, Syekh Azangdusati fi Raudhatul Ulama ing dalam kitab Raudhatul Ulama. Kitab Raudhatul Ulama dawuh Syekh mau sami'tu mireng sapa ingsun sadabna Muhammad ing dawuh Sa'id bin Muhammad Al-Astarusini Al-Faqih kang ahli fikih, Az-Zahid kang zuhud, yarwi nyeritani sapa Sa'id bin Muhammad Anil Kalbi saking Syekh Kalbi, An Abi Sholih saking Abi Sholih, An Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu fi qauli ta'ala ing dalam dawuh Gusti Allah taala. Di dalam kitab Raudhatul Ulama niku dipun dawuhaken ada dawuh Sayyidina Ibnu Abbas di dalam dawuhipun Allah Subhanahu wa taala niku dawuh ngeten. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Rubbama yawaddu terkadang seneng, terkadang demen sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina laukanu lamun ana sapa alladzina kafaru iku muslimina padha Islam kabeh. Yo terkadang mereka sadar yo pengin mlebu Islam, yo pengin ngaji, terkadang tapi sifate. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwialan den critake an Abi Musa al-Asy'ari saking Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anin Nabi sang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Abi Musa al-Asy'ari. Abi Musa al-Asy'ari dawuh idza jtama'a tatkalane kumpul sapa ahlun nari ahli neraka, ketika penduduk neraka niku kumpul finnari ing dalam neraka. Ketika penduduk neraka kumpul di dalam neraka, wa ma'ahum lan iku sartane penduduk neraka man wong syaa kang ngersakne sapa Allah Gusti Allah min ahlil kiblati saking ahli kiblat. Di antara penduduk neraka mau
ada seseorang sing dikersane Gusti Allah sangka ahli kiblat niku mlebu nang neraka. Niki. Dadi enek wong sing ahli kiblat yo nglakoni perintah Allah, tapi dhek dinggokne nang neraka karo Allah Subhanahu wa taala, dikersane mangguk nang neraka. Bareng enek kawontenan ngoten to, Pak. Dadi sing sitok gak tau nyapo-nyapo, sitok tau nyapo-nyapo. Lah kok nggone padha. Sitok gak tau ngibadah, nggoke neraka. Lah sitok ki tau ngibadah, tapi kok ya pangguk dinggokne nang neraka, ngoten lho. Bareng ngoten kala mongko ngucap sapa al kafiruna wong sing padha kafir-kafir kabeh mau. Liman keduwene wong, liman maring wong finari kang tetep ing dalem neraka min ahlil kiblati saking ahli kiblat. Wong sing nglakoni ibadah terus mangguk nang neraka niku karo wong kafir dilokne ngeten. Ngeloknene wong kafir ngeten. Alastum muslimina, alastum apa to ora ana sapa sira kabeh iku muslimina wong sing Islam, awakmu apa ora Islam to kok mangguk nang kene iki. Awakmu apa ora agamamu Islam to kok mangguk nang kene iki. Kalau padha ngucap sapa wong, "Naam, yo aku ki Islam aku ki. Aku ki Islam." Kalau mongko padha ngucap sapa wong kafir. Ketika wong kafir takok, "Awakmu apa ora Islam?" "Aku ki Islam." Bareng ngoten, kalau mongko ngucap sapa wong kafir, "Fama aghna angkum islamukum wa antum ma'ana finnar." Ngeten iki. Dadi wong elek niku ora mung nang donya tok nganyel nih, tapi ternyata nang neraka besok ya panggah nganyelne ati, panggah megelne ati ngoten lho. Lah nek kancane lho ngibadah neraka, gak ngibadah ya neraka. Takoki dhisik gak Islam to Islami, kok nang kene lho ngoten. Fama agna mongko ora nyukupi angkum sanging sira kabeh apa islamukum Islam ira kabeh wa antum halu tawi sira kabeh iku ma'ana sartane ingsun finari ing dalem neraka. Terus gunane awakmu manjing Islam lho ya apa? Gitu. Gunane sampean lho mlebu Islam ya apa? Apa wong awakmu ya padha-padha mlebu nang neraka kaya aku. Ngoten wong kafir iku ngoten. Barang ngoten kalu mongko ngucap sapa wong kanat ono iku lana tetep keduwene kita apa dunubun pira-pira dosa faukhidna mongko disiksa sapa kita bi kelawan dunub anu kang aku ki sebab dosa akhire aku disiksa sebab krana dosaku. Ngoten diterangne karo wong Islam ngerti deh aku disiksa sebab dosa sing tak lakoni. Bareng ngoten fayaghdabu mongko bendu to sapa Allah Gusti Allah Azza wa Jal lahu maring wong wa yaghfiru lan ngapura sapa Allah bifadli kelawan fadli Allah wa rahmati lan rahmate Allah. Allah tersinggung lalu memberikan ampunan dan fadilah keutamaan dan rahmatnya Allah. Fayak muru mongko perintah sapa Allah bikuliman kelawan saben-saben wong kana kang ana sapa wong ana iku min ahlil kiblati sangka ahli kiblat finnari ing dalem geni neraka. Lalu Allah perintah setiap orang yang melaksanakan kebaikan yang berada di neraka fayakhrujuna mongko padha metu sapa wong minna saking neraka lalu dikeluarkan oleh Allah. Wong-wong sing ngoten niku dikeluarkan karo Gusti Allah. Fakinaidin mongko ing dalem nalikane iki wektu ketika wong-wong sing lakoni ibadah, wong sing apik mau duwe kaapian mau ditone saka geni neraka, akhire yawadu wong kafir niku muni yawadu demen. Bareng ngoten yawadu demen sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina kafaru laukanu lamun ana sapa alladzina kafaru iku muslimina ya Islam kabeh. Balik kok ngarep mau Pak. Ndek mau kan wong kafir niku terkadang seneng dhek manjing Islam terkadang. Akhire
Wong-wong sing manjing Islam, wong-wong sing duwe agama Islam niku ditokne karo Gusti Allah sebab fadl lan rahmate Allah. Akhirnya wong-wong kafir niku padha muni, aku seneng nek aku ki agamane Islam. Seneng aku nek nglakoni ibadah, seneng aku nek nglakoni perintah. Niku unene wong kafir ketika ro wong-wong Islam padha ditokne sangka genen neraka karo Gusti Allah. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala yusyaru den giring yusyaru den giring sapa taifatun wong sak ponto sak kelompok digiring sapa taifatun sak pantan sak ponto min hadil ummati kang tetep saking iki umat. Enek satu kelompok dari umat Kanjeng Nabi. Dari umat Kanjeng Nabi digiring ala sirat ing atase sirat. Enek sirat niku jembatan. Nang jembatan. Wadhalika ta mengkono iku anna awalaman sak temene kawitane wong yadkhulu kang mlebu sapa wong al jannata ing swarga ma kholal anbiya kang sak liyane para nabi. Hadil ummatu yo ikilah umat wa akhiru man lan akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa wong al jannata ing swarga min hadil ummah saking ikilah umat. Dari orang-orang sing dikelompokkan niku enek wong sing sakjane mlebu nang swarga saliyane Kanjeng Nabi. Sakjane dia orang pertama yang masuk ke swarga. Dan ada juga orang yang paling akhir mlebu datang swarga. Jadi enek wong sing pertama masuk swarga nglumpuk nang sirat. Enek wong sing paling akhir mlebu nang swarga nglumpuk nang sirat. Lah wong sing paling akhir iku aladina wong akeh wajabat kang wajib ali mengatasi wong akeh apa annaru neraka. Sing wong akeh mau diwajibni utawi divonis piyambake mlebu nang neraka. Dadi nang sirat niku padha nglumpuk wong akeh ngono istelahe. Kudune mlebu nang swarga. Wa nabi utawi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku yang duru ningali sapa Kanjeng Nabi yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Kanjeng Nabi niku selalu memantau pas dina kiamat niku memantau, selalu mirsani. Wa ya'rifulan pirsa sapa Kanjeng Nabi ummatau ing umate Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi mengetahui siapa yang menjadi umatnya niku ngerti. Nyampo li anaum krana sak temene umat iku kanu ana sapa umat iku huron kang mencorong bathuke. Huron mencorong bathuke muhajjalina tur ya kang mencorong tangan karo sikile ming asadil wudu saking labete wudu. Tandane umat Kanjeng Nabi niku bathuke mencorong, sikil tangane mencorong sangka labete banyu wudu. Niku Kanjeng Nabi memantau terus. Bareng ngoten fayarifuhum mongko pirsa sapa Kanjeng Nabi ing umat. Bareng ngoten Kanjeng Nabi pirsa nang umat sing dindek mau, dikelompokne nang sirat mau. Fayaqulu mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Jibril, he Jibril, ma balu ummati mahbusina ala sirat. Ma iku apa? Balu ummati utawi tingkah umat ingsun mahbusina halidin penjara kabeh ala sirati ing atas sirat. Apa yang membuat umatku dipenjara di sini? Malaikat Jibril. Kelakuane umatku sing dadekne dipenjara dateng sirat niki apa malaikat Jibril? Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ghaibum nglebokno sira kabeh ing umat fi audiyatil qiyamati ing dalem pira-pira jurange kiamat. Terus karo Gusti Allah niku malaikat Jibril gung sampai jawab wong-wong sing manggon niku dilebokne datang audiyatil kiamah, datang jurange dina kiamat. Disimpen lah, digoebke, ghaibun niku manane goeb, digoebkan, disimpen karo Gusti Allah. Hatta yadkhula sehingga mlebu sapa Muhammadun
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-jannata ing swarga sampai Kanjeng Nabi mlebu. Sebab Kanjeng Nabi niku mboten purun mlebu dhateng swarga riyin. Panjenengane selalu memantau umat-umate mbok menawa nek sing kari. Lah umat niki didhirikne karo Gusti Allah sampai Kanjeng Nabi wis mlebu dhateng swarga. Fa idza nadhara mongko nalikane mirsani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal kiamati maring dina kiamat donna mongko nyono sapa Kanjeng Nabi ana ummatau sak temene umate Kanjeng Nabi iku siku padha den giring sapa umat ilal jannati maring swarga kulum yo sakabehane umat. Kanjeng Nabi wis mirsani dan akhirnya Kanjeng Nabi wis duwe angen-angen, wis duwe penyono, wah umatku kabeh wis digiring nang swarga. Kanjeng Nabi ngoten wis roh nek umate kabeh digiring nang swarga. Fa idza dakhala mongko nalikane mlebu sapa Rasulullah Gusti Rasulullah al jannata ing swarga. Ketika Gusti Rasul sampun masuk datang swarga, qala mongko dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala li zabaniyati maring malaikat zabaniyah. Malaikat zabaniyah niku malaikat petugas siksa sing nyiksani wong sing nang jero neraka. Lalu Allah dawuh datang malaikat zabaniyah, sukuhum wis zabaniyah sukuhum ngiringa sapa sira kabeh ing wong akeh sing mangguk nang sirat mau wasalimuhum lan nyerahna sapa sira kabeh ing wong akeh mau ila malikin maring malaikat malik wis zabaniyah wong-wong sing nang sirat mau giringen terus pasrahno dateng malaikat malik. Malaikat malik niku malaikat sing jaga neraka. La zabaniyah niku malaikat sing tugas nyiksa dateng neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Faida ra'ahum mongko nalikane ngerti sapa faida ra'ahum mongko nalikane wis weruh ing wong akeh mau sapa malikun malaikat malik. Ketika malaikat malik niku tahu wong-wong sing digiring sing diserahne nang piyambake niku faqala mongko dawuh sapa malaikat malik ya ma'syarul asqiya golongane wong-wong kang padha cilaka man angtum golongane wong sing cilaka man iku sapa angtum utawi sira kabeh awakmu ki sapa wa min ayyi ummatin lan iku saking ngendi umate sapa panjenengan iki lho umate sapa antum ya sira kabeh laqad donangtu yakti temen nyono sapa ingsun Allah ya beka ing yen to ora tetep miman saking wong yadkhulu kang mlebu annaro yadkhulu kang mlebu sapa wong yadkhulu kang mlebu annaro ing neraka sapa akadun wong suwiji. Ora enek sing tetep wong sing mangguk nang neraka. Wa kullu ummatin utawi saben-saben umat iku atat teka sapa kullu umat fa mongko utawi kullu umat iku muqayyaduna den cencang kabeh muqayyaduna den taleni sapa umat mughallaluna tur den belenggu sapa umat bisalasili kelawan pira-pira rantai. Bareng ngoten wa muqarranuna den gandeng sapa umat ma'asyayatin terus dirantai, dibelenggu, dicencang, terus dimorni karo para setan. Yuskabuna kang den seret sapa umat ala wujuhi ngatasi raine umat nek nyeret raine muswadal wujuh khali ireng pira-pira raine musriqatal uyuni tur mendelik pira-pira mripate dadi mripate mendelik fala ara mongko ora ngerti sapa ingsun fi arjulikum ing dalam pira-pira sikil ira kabeh al angkala ing pira-pira rante wa ala aidikum lan ing atase pira-pira tangan ira kabeh al aghlala ing pira-pira belenggu wala aran ora ngerti sapa ingsun wujuhakum ing pira-pira wajah ira kabeh muswadatan ingkang ireng wala ayunakum lan ora padha ora ngerti mripat ira kabeh musriqatan ing wong kang mendulu wong kang mencereng
tamsuna kang padha mlaku sapa sira kabeh ala arjulikum ing atase pira-pira sikil ira kabeh niku kawontenan wong sing diserahke dhateng malaikat Malik. Famin ayyi ummatin mongko iku saking endi umat antum utawi sira kabeh kalu mongko padha ngucap sapa umat latas alna aja takon sampeyan ing kita ya malikun malaikat Malik. Wis dingotenaken karo malaikat Malik terus ditakoki sampean niku mate sapa to aja takon wae Malik. Fa inna mongko sak temene kita iku nastahyi isin sapa kita ang tukhbiraka ing yen to nyritani sapa kita anukhbiraka ing yen to nyritani sapa kita ing sira walakin nahnu lan tetapine utawi kita iku min hamalatil Quran saking wong kang padha apal Al-Qur'an. Isin aku apal Quran kok manggo nang neraka ya Allah. Wa nanu tawi kita iku ming suami sahri Ramadan tukang poso wulan Ramadan. Isin neraka isin tukang poso nang neraka. Wa nanu tawi kita iku al hujjaju wong sing berangkat haji wal ghuzzatu lan wong sing berangkat perang. Wa nahnu tawi kita iku al muadduna wong kang padha nekani kabeh az-zakata ing zakat. Zakat yo tak bayar. Wa nahnu tawi kita iku al mukrimuna wong kang padha mulyaake al aitama ing pira-pira bocah yatim. Pun salah paham sing arep wau lho nggih dibaleni mangsya Allah. Dadi wong sing dikarepne karo Gusti Allah. Kan sing duwe neraka niku Gusti Allah. Dadi sak karepe Gusti Allah, sing paling kuwasa Gusti Allah. Wis gak peduli sapa nek Gusti Allah ngersakne nang neraka, ya dicemplung nang neraka ora Gusti Allah. Senajan apal Quran, tukang poso, haji, perang, zakat, mulyane cah yatim. Wa nahnu tawi kita iku al muqtasiluna, wong sing padha adus kabeh minal janabati saking janabat, bar kumpul karo bojone ya adus, ora terus kepet ya ora. Wa nahnu tawi kita iku al musalluna wong kang padha salat kabeh as-shalawatil khamsa ing salat kang jumlahe 5 ya salat kabeh. Fayaqulu mongko ngucap sapa malaikat Malik ya masyarul asqiya amma manaukum. Wis rada terbuka diinterogasi karo malaikat Malik, wong-wong wis mulai terbuka. Amma manaakum apa to ora nyegah ing sira kabeh apa Al-Qur'anu Al-Qur'an mimma asillahi ta'ala saking maksiat datang Gusti Allah Ta'ala. Apa Al-Qur'an iso nyegah nang awakmu kabeh sangka maksiat datang Allah Ta'ala. Wong tukang maca Qur'an wis ngerti Qur'an kok cepangga maksiat. Artine pogene sing iso nyegah nang awakmu sehingga awakmu wis duwe Qur'an kok panggah maksiat. Hatta lam taqau sehingga ora tumiba sapa sira kabeh fima ing dalem barang waqtum kang tumiba sapa sira kabeh fi ing dalem ma. Ngerti Quran apa panggah maksiat karo Gusti Allah. Santri kok panggah maksiat karo Gusti Allah. Lho ngoten iki lho. Niku karo malaikat Malik dileh-lehne ngoten dilok-lone sampe awakmu tumiba dadi wong sing ngeten iki, dadi wong sing ngakoni maksiat. Bareng ngoten kalu mongko padha ngucap sapa umat ya Malik, Malik, la tuwabihna, ampun meleh-melehake panjenengan ing kita. Aja mbok lok-lokne terus to Malik, aku aja mbok lok-lokne. Fa inna mongko tawi kita al ana ing dalem saiki iku nahnu tawi kita iku najauna pengin slamet sapa kita ming taubihillahi taala saking oleh meleh-melehake Gusti Allah taala. Kula niku pengin slamet sangka dilehlane Allah Ta'ala wa malaikati lan malaikate Allah Ta'ala. Fa bainama mongko swaja fa bainama mongko ing dalem antarane wektu utawi umat mau kadalika iku kaya mengkono-mengkono tingkah itnada terus dumadaan undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang
mingki balil arsi saking arahe ngares pancen wong apik Pak senajan wis digenceti karo malaikat wis dilok-lokne karo malaikat panggah enek solusine sebab wong kok duwe iman senajan thithik imane apik thithik wis niku bakal metu saka geni neraka wis dileh-lehne karo malaikat Malik dilok-lokne mau akhire lha kok enek wong sing undang-undang saka arah-arahe ngares ya Malik adkhilhum nglebokno sapa sira kabeh umat al-a'la ing paling dhuwur minan nari saking neraka wis Malik wong sing model ngono kuwi gak neraka tapi sing paling dhuwur dhewe siksa sing paling ringan dhewe fayaqulu mongko ngucap sapa Maliku Malik ya masyarul asqiya wong sing padha cilaka asamitum apa ta padha ngrungu sapa sira kabeh al kalama ing guneman wa fahimtum lan paham sapa sira kabeh al maqala ing pangucap krungu to awakmu kabeh enek swara ngono kuwi fayaquluna mongko padha ngucap sapa umat na'am nggih lakin ya Malik tetapi nih malaikat Malik amhilna sa'atan mugi nyerantekno sira ing kita saatan ing waktu sak jam jenengan beri waktu saya 1 jam jadi amhilna sa'atan beri kesempatan saya 1 jam malaikat Malik nanuhu bakal nangisi sapa kita ala anfusina ing atase awak kita beri kesempatan saya untuk menangis sak jam ae fayaqulu mongko ngucap sapa Malikun Malik ma ila dalika fayaqulu mongko ngucap sapa Malik ma ila dalika ora ana iku maring mengkono-mengkono kesempatan sabilun utawi dalan wis renek kesempatan nangis fayati mongko teko ing umat apa nidaun apa ngundang-undang mingki balil arsi saking arahe ngares bareng ngoten sangka arahe ngares enak undang-undang neh ya Malik Malik amhilhum beri kesempatan mereka Malik amhilum ngerantekno sapa sira Malik ing umat yabguna kang padha nangisi sapa umat ala anfusi mengatasi awak dhewe ne umat enak perintah neh wae kesempatan Malik ben nangis fayatamayazuna mongko dadi beda-beda sapa umat asnafan khale dadi pirang-pirang werna akhirnya dari tangisan itu muncul beberapa kelompok khamilatul Quran wong kang yaiku khamalatul Quran wong sing apal Al-Qur'an ala khidatin hale tetep ing atase wates wal hujjatu lan wong sing padha haji ala khidatin ing atase wates dhewe akhire dikotak-kotak iki kelompok apal Quran iki kelompok Pak Haji Bu Haji wal hujjatu lan kelompok wong sing tukang perang ala khidatin ing atase wates dipatok-patok wanisa ulan wong wadon ala khidatin summayanuhuna mongko kari-kari padha nangis sapa umat ala fusim ngatasi awak dhewe ne umat terus akhirnya nangis yakuluna dhewe wates-wates kabeh yakuluna padha ngucap sapa umat kaifa nasbiru alan nar walam nakun nasiru ala hari syamsi fa kaifa nasbiru ala libasil qatirani ngaten yakuluna kaifa kale kaya apa nasbiru sabar sapa kita ala nari ngatas neraka piye nek ku sabar manggon nang neraka walam nakunan ora ana sapa kita iku nasbiru sabar sapa kita ala hari syamsi ngatasé panase srengenge wong aku ki ora kuat nang panase srengenge terus piye kok manggon nang neraka kongkon kuat fa kaifa hasbiru hale kaya apa sabar sapa kita ala libasil qatirani ing atase nganggo
Kotironi pangang aspal ya bener. Jadi panas sesuatu simpan kotiron nggih. Ala libasil kotironi ngatasi penganggu sing panas. Niki nek semanani aspal, nek semanani lemah atos, macem-macem. Jadi nganggo penganggu sing panas, panggo anas. Wa ana utawi ingsun wa inna sasamene ingsun iku atatna ngadatake sapa kita layinasiabi ing aluse pira-pira klambi. Aku ki gak tau ngangge klambi sing kasar ngono gak tau. Lah terus ki kok kon nganggo barang sing panas sing atos terus piye? Wa kaifa kale kaya apa nasbiru sabar sapa kita ala akli zakum ngatasi mangan wit-witan zakum. Wa surbil hamimi lan ngombe banyu panas. Wa kunalan ana sapa kita iku atatna biasa sapa kita thayyibat ta'am ing wangi-wangine panganan. Biasane panganane hamburger, panganan sing enak-enak. Lah kok nang kene mbok kon mangan kayu zakum, kon ngombe banyu panas. Biasane ombenane Sprite, enak-enak. Ngoten. Wa sarabilan wa barida syarab lan ademe ngombe. Fa bainamahum mongko ing dalem suwijine waktu umutawi umat iku yakhununa iku yanuhuna padha tangis-tangisan sapa umat atahum dumadan teko ing umat apa annidau pengundang mingki balil ars saking kibalil ars ya malik malik adkhilhum nglebokno sapa sira malik albaba ing lawang al-a'la kang dhuwur minan nari saking neraka. Wis malik lebokno nang neraka sing paling dhuwur. Fayaqulu mongko ngucap sapa malik ya maksyarul askiya wong sing padha cilaka asami tumapa ta padha krungu sapa sira kabeh al kalama ing kalam. Wa fahimtum lan padha paham sapa sira kabeh al maqala ing pangucap. Fayaqulu mongko ngucap sapa wong akeh mau naam nggih paham. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaquluna naam ya malik fayaqulu malik dawuh sapa malik min ayi umatin sange ngendi umat antum utawi sira kabeh. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa umat inna satamene ingsun iku nastahyi isin sapa ingsun anakula yen to ngucap sapa ingsun fasayukuhum mongko anggiring ing askia sapa malikun malaikat malik fayaj'alu mongko ndadekake sapa malaikat malik almasyayikha ing wong sing wis tuwek-tuwek amamahum ana ngarepe wong ana ngarepe umat wasyubana lan wong sing nom-nom miwaraihim saking burine umat wanisa lan wong wadon min khalfim saking burine maneh hatta atau sehingga teka sapa umat syafira jahannama ing dalem pinggire neraka jahanam fayakhruju ilaihim pun ngoten mawon mengke ujung-ujungi akhire entuk pertolongan ujung-ujungi panggah oleh pertolongan pun ngoten mawon. Dadi kula panjenengan sedaya sampun saged mastani bahwa nek Gusti Allah kersa niku ping mlebokne nang ndi kersane Gusti Allah. Senajan kula panjenengan ahli napa mawon tapi nek dikersane karo Gusti Allah nggih nderek sebab sing paling kuwasa niku namung Gusti Allah. Pun fayakhruju ilaihi malaikatun ghilatun syidad wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.